Siapa Mas? Siapa? Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam, Cak Cem. Kok kok iki Wis tak cemil. yo dikomplit to play ngono lho, Mbak. Lha yo penak kula ngoten kok, Oke, Mbak. Yo Heeh, Mbak Yovika. Jovika. Nah, mriko asli kota kelahiran Ngawi. Ngawi. Ramah, Ngawi Ramah sini. Ngawi Ramah. Ngawi nipun pundi, Mbak? Iya. Sik Wah, saya kenapa? aku lek pakde gak tak percaya aku. Lha pripun ta? Aku kok sik to. Apa iki mau? Aku ben teko Kayak Mbak itu jajal. Sik to kaya mau ke rumah selenting kaya tau Nggih. roh wujude piye apa? Jalane pundi, Mbak? Kula. Nggih. Kula niku namung ler mriku lho, Mas. Saekeh mun bugisane. Sakeh iki kurungu kuwi. Nggih. Kecamatannya ndi, Dok? Kecamatannya Padas. Berapa menit dari sini? Nggih, kirang lebih niku 10 menitan. Cedak no. Padas. Nggih, Padas niku kecamatan. Iso larang banyu berarti ngono sampean. Lho iso. Lah padas tok rene banyune. Niku wit riyen Mas. Lah iki kan desane kan gendeng kok Mas niki. Kecamatane gendeng niki. Kaya gendeng. Lah Pangkur Wis ya Pangkur. rada ngetan sithik ki nanti. Kok iso ki nanti? Mari lu pucung. Dadi piambire desa sak Ngawi iki dadi Mocopat. Iki lek disapa sik nek petuk wong wedok kaya ngene iki kudu gandrung ora sampean? Sik gandrung ya gandrung tak uruse ngawine lho. Oh, yo ngawine piye? Ngawine pundi, Pak? Kula. Nggih. Aku rong ngerti lho iki. Aku isin lho Mas, tak sebulin niki Mas. Isin kok mulih. Nek isin tek kono kanca-kanca niku lho. Lah niku lho. Mas Play Kang dicedhaki penonton. Dicedhaki penonton. Ayo, tungono mik. Nek tanggomu kabeh lho iki. Heeh, tungono mik. Nggih. Kula saking pundi, Pak? Lah niku lho, kula keng dalem. Sing nyolobut sewake ngono iso. Aku kok turu sawangen konoan piye? Nek ora lanang ora percaya aku. Bu, Mbak Yovika done pundi, Bu? Ah, niku lho. Rusuh Malah nang kene sama rusuh. apes dan Nang kene rusuh. Mas Belang. Sik to. Apa? Sik nuwun sewu. Apa? Panjenengan nek Mas Darah kuwi, Mas. Anak enten. Ribut ora? Apa kuwi? Lho lek daleme pundi lho, Pak? Itu jeneng dusun, Pak Terang. Kula jenengan paringi fotone mawon, Pak. Lho lha niku teng mek mawon pun muncul gambare kok nek jenengan ketik mbawuk ngoten. Ya, wi lho. Kau. Nah, Ramen tolo ya. gak mentolo aku. Tapi aja dusune aja desane. Sing penting menurutmu wajahnya Mbak Yovika cantik mboten? Nah, menurut saya nggih penting niku lah Mbak Yovika ini penting nggih. Daerah niku lho, Pak. Oh, daerah iki. Lah jenengan pun dugi mriki mbok pinarak nggen kula. Berarti Mbawuk. lek kula kan nuwun sewu Banyuwangi ini kan kula Purworejo. Oh nggih. Jenengan desa kula kan nggih Purworejo. Nggih. Jenengan desane Sukawiyono. Sukawiyono dusune Mbawuk. Oh, tenan to. nggih. Tenan Nggih, to. Mbak. Kapan-kapan kula lek mriku pas ora nek wong mawon lah. Lho lah kok Mas ngoten? Dolane sing tuwek lho. Lha mosok jenenge desa Mbahwuk. Niku wis jaman riyen Mas, patrah wonten. Nggih, dereng alir pun mbawuk ngoten ujuk-ujuk ya. Nggih, heeh. Gak aku mau bulan balik iki. Piye, Mbak Yovika, piye bagaimana menurut Anda Mas Emble? Niki nuwun sewu lah. Niki Mbak Yovika nyuwun sewu tanganipun. Wadah lagi lah. Ilmuku wis, ilmuku. Kae napa? Tenan Mas. Tangane nyapa? Sinden sitok iki nuwun sewu. Iki dirabi iso. Ning Lho iso kabeh wong wedok dirabi iso. iya kenek dirabi ning minuse sitok Mas. Oh, Lek bocah tangan-tanganane koyo ngeten iki tenan Mas. Napa? Iki masak sembarang iki gampang mecane lemper. Lah kok saged iki lho Mas. Iki tangane wong wedok apa petinju? Iki gak nek dirabi Mas. Niki angel, niki kon masak olah-olah angel Mas. Lho malah perkasa to, tangane gede penak to. Beda Mas kali tangane Jajal tangane dicek-cek. Tangan. Oh. Lah iki lah. Oke. Iki tangane cilik, Ah. bocah ayu. Heeh. Iki kena dirabi Mas. Kok iso? Iki nek dirabi masalahnya dirijine dawa-dawa masak sembarang enak. Minusnya sitok Minusnya apa? kenyih. Kok iso kenyeh? Lah Mas, lah driji ku ya dawa-dawa lentik-lentik kok iso. Iki driji murah dawa kedawan. Lah pancen wonge dawa gede dawa lho Mas. Sik iki tak cek sitok-sitok Mbak. Sita, kono, lerek bersita. Ayo, diterawang. Ayo.
Iki masak sembarang enak. Masak sembarang enak. Bocahe Heeh. cereweton ning mendidik. Mendidik. Minusnya sitok. Lho, cek enek minus e. Ngene, Minusnya apa? gampang sambat. Delok ning story ning WhatsApp. Napa suwambat terus. Sambat tok. Terus nek nglerek konone. Niki HDI kuwi. Wow. Lah, gila. Heeh. Iki mijete penak, Mas. Sumpah. Iya. Iki tambah kok mijete penak. Mosok umpet lah. Iki dan bringase kan nek apa lambene iki nek bringase tipis iki. Tipis. Iki nyata-nyata sitok Mas iki. Apa? Iki kena dirapine sayang. Sayangnya apa? Iki pecinta kucing. Duh, ya apik to. Sing lanang gampang ditinggal Mas, senengane ngambingi kucing. Malah penting kucingnya ya. Ini kucing. Ya kara. Ya Mbak Renja. Ayo piye kuwi? Oh, iya. Iki bakat Mas. Bakat apa? Rabi iki. Duh, nyapa kok rabi kuwi? Iki sembarang nyapu resik. Ya apik no, positif no. Positif nyapu resik, masak enak, Jos. dadi karo wong lanang. Heeh. Minuse sitok. Kok jene minusnya to? Nek turu gampang ngowo. Kaya tahu-tahuane sing pojok e. Entek jan. Lho piye kupat ya. Kabeh dicek tangane ya dicek kabeh to. Rapungan ibu. Iya tangane. Wes, cocok. Sik kok dilumen to ngeceke. Aku Liyane suwi-suwi kok ngene tok. Siti lek kemarin kon dugi kula. Piye wi? Upama piye? Iki sembarang penak masak enak, sembarang enak boten kenging nriman. Oh. Ning sitok pegawean sing disenengi. Apa kuwi? Mandor tebu. Wis mandor tebu. Mbak Yovika, Nggih. Mas Semble. Dalam. Sampeyan mau Mas Semble tak pasangnya karo Yovika mau? Ya mau no Mas. Nek Mbak Yovika tak pasangnya karo Mas Semble mau? Mboten mau. Syukur kowe. Maune mboten Mbak Sisi mau, Mbak. Emoh aku emoh. Penyebabnya apa Mbak Yovika kok mau dipasangnya cemple? Ayo, Terawangan penyebabnya aku. apa? Ayo, nek iso terawangan aku. Aku Penyebabnya apa? Mbak Yovika kok Nggih. mau? Senengane tangane kancane diremeti gak suka. Terus. ora. Lah biasane nek sinden iku kan gandengane dalang to, Mas. Sinden gandengan jalan terus. Nek dagelan ya karo dagelan no. Dagelan karo dagelan, nek sinden karo Dalang. tak pasang nih Mas Semble. Mau aku mau gandeng karo sapa dagelan sapa aku mondol, mau. Loh, iki ada bintang tamu lagi. Bintang loh. tamu satu lagi. Loh, Sinten? Happy Asmara. Loh. Mbak Happy Asmara. Happy Asmara itu yang Monggo sepote yang melejit. Seperti sing Seperti ora no, seperti Happy Asmara nek menurutmu seperti musiknya apa? Ya musiknya yo ndak roh, ndak ada musik sing viral saiki to, Mas. Apa? Kicau. Happy Asmara kok Mas PKK. Aman dan bahagia, keluarga berencana lho. Itulah tandanya murid berprestasi. Ora. Apa sing kuwi buah yang manis kuwi? Ya. Ora. Asek kepengin sepote Happy Asmara apa? Happy Asmara. Sepote Happy Asmara serampat mawon. Iya. Iki ketok to sesuai Happy Asmara serampat. Sejak kapan Happy Asmara ngerampat? Sejak malam ini ya. Monggo Mbak Happy Asmara. Monggo. Nah, itu udah dipasangnya sama cemple itu. Iya, no. Monggo, terima kasih. Yuk. Selamat. Mbak Evi Ramo. Mana nih semua? Happy Asmara ya. Ada no. Spesial dari itu. Masa serampat.
Pias. Ketoke anu ada miskomunikasi. Dari panitia ngomongi aku happy asmara kok sing teko kok jurang gerawah iki lho. Mboten kok jurang gerawang nuwun sewu Mas. Nek kula kaget tak kira nek Mbak Happy asmara. Lah jebul kok enek sinden wanita Rai Genset. Masya Allah. Halah. Nesu. Napa to nesu? Ya nesu lho. Lek. Kok iso lek Iki lanang wedok. Nuwun sewu. Sugeng dalu. Iya. Wong yo ketoke kaya ngene lho Mas, kok celulek ngene. Iya. Telok apa su? Lek pasar ini telok pripun? Kalau kan untuk su kan lho. Boten nesu. Telok pripun? Budhe. Nggih. Paring asma sinten Budhe? Kula. Nggih. Kula paringi asma samiran-samiran. Samiran. Sinten Budhe? Paring asma sinten Budhe? Ora sanggup. Nggih gede. Nami kula tumpuk, Mas. Tumpuk. Tumpuke mama lengkape tumpuk undung ya. Nggih mboten to, Mas. Boten nggih. Paring asma lengkap. Tumpuk Eli Yusfia. Rupane kaya Genset kaya jenenge apik ya. Tumpuk Yusfia. asline jenenge Nomah Ali Yusuf. Jeneng asli sapa? Ali Yusuf. Ala iki mboten brebek kowe. Aku ben hebat apa-apa. Masa moden nggih. Golek rombongan liya lho Mas aku. Nek kok batinku kula Pak Mudin. Nek kok bareng Mudin kok ge gendungan. Apa ya ora oleh Mas? Ora apa-apa ya. Sesuk ge helm ya. Nyambut gawe kok ya yo. Yuk. Helm Teng mriki wong bida jam pinten? songo to. Setengah 10 Mas. Setengah 10. Nggih. Kok cepet men numpak apa? Kula Nggih. numpak traktor. Becak yo suwen to Mas. Traktor Mas. Jane sing cepetne numpak santet. Lus. Yo dicocokne to karo profesine. Aku wedi Mas nek karo wong etanane yo suwen Mas. Ya apa wong Banyuwangi to. Santet. Aku malah wedi karo sampean. Alon-alon nasane lo mataku Mas. Aku wedi. Wah, sipet lho, Dek. Mas Mau sampe delok Mas nek kemuayu delok sanggulane lah nek jerobut-jerobut iki apa Mas? Ya ampun. Tak kok iso ditumpuki sekem. Tak kei keterangan Mas. Apa? Ngene anti arene jerawut-jerawute ora serem Mas. Loh, Ya Mas ya. Sembarangin arene jerawut-jerawute ora serem ya. Lho, sine enek lho. kuwi ya apa jane? Batuk. Oh ya batuk. Batuk nggih. Kono ya nek batukane. Nuwun sewu niki kula kan angsal informasi saking Mas Dalang. Nggih. Jenengan niku leres to lek ten griya niku dados mudin. Bener Mas. Ojo banter-banter. Tenan ora niku? Nggih. Lelek mau tinggal tanggapan ngene iku umpama tanggamu sekarat ngenteni mudin piye? Mau tanggamu kejar-kejar arep sakaratul maut ngono ki terus kowe duwe tanggapan ngono ki tanggung jawabmu piye yo? Tahu bunyi dhisik ta ya? Bunyi dhisik. Dihubungi dhisik piye? Ngene. Aku arep nang gandri ora usah budal dhisik ngono Mas. Oh mbok ngonone. Dikuat-kuatne sik. Kuat-kuatne sik, nek kadang wis sakaratul maut iki. Sakaratul. Untung waku. Iki nuwun sewu niku untung omahe ado Mas. Aku wedi aku nene wong matane mlilik no wedi aku jan. Aja melilik-melilik to. Iki mau nak wis tak kandhani to. Yo tumpuk Mbak Yovika kali macam le. Mbak Yovika iki mau pasangane nek sindir iki ndene karo dalang. Nek dagelan karo dagelan. Sampeyan tak pasangne yo tumpuk gelem ora? Alah langsung kena ditanus kancane. Mas, tapi nak karo aku iku gak resiko Mas. Nah, aku wis iso meteng lho Mas. Aku wedi ku sitok lek sesuk sak waya-waya nek talkin. Yo aja to Mas, sesuk ben awet urip lho Mas. Heeh. Ben awet urip, model ngake seger waras. Mas Emle, Dalam iki sinden sitoke kok guyu. iki ben dimanfaatkan ya. Dimanfaatkan ngene ya. Ya ditinggal ae lek dimanfaatkan. Ora ngono, wong papat to ki, tumpuk, Yovika, Cemple. Ya to, tetep manfaatkan. Wong telu iki nek iso ketoprakan. Ya to. Lakone sing nentokne aku, Sri Tanjung Sido Pakso. Lha Mas, ya aku ora tau toprak ya Mas. Lho, ya ditoprakne. Sri Tanjungnya sinten? Mosok iki dadi Sri Tanjung. Lah yo serigala iki. Lah kok iki karo dadi Sri Tanjung. Serigala nyatek cengomu iki. Apa iki iki nemen iki, nemen yo nesuwa. Serigala padane serigala. Kaya ngene, wis kita asu ayu kaya ngene, lho tak.
Serigala lho. Sik to. Sri Tanjung yo Yovika. Sri Tanjunge. Iya. Kula Sri Tanjung. Sido paksane kula. Aku no. Oh kan ngono to pasangan ingsun. Lah Lah niki tunggu dados napa? Iki Sila Hadikromo. Sila Hadi Kromo. Prabu Sila Hadikromo. mau gampang gringgingen aku lek sila. Slonjar ora iso lho. Itu nama. Nama ratu. Mas. Sila Hadi Kromo niku piyantune gagah. Gede dhuwur lho Mas. Lah iki pernah yo wis pantes to. Alah alah. Wong sak beton kok iso. Ngomong apa? Ngomong apa? Sampean ki lho guwan. Sampean ngomong apa? Sampean ngomong apa sing apik? Aku mbak nyanyi lho. Ngomong apa? Sampean lho ganteng, Mas. Malah guyu, domongi malah guyu. Sapa sing guyu? Lah lho, mringi sing guyu. Iki Mas Semple Sila Hadikromo. Yovika Tanjung, aku Sida Paksa. Tumpuk Dadi macan. Kan ngeret dengkul kuwi. ora dadi pembantu. Ora Mas ya. Yo ambane Sri Tanjung. Mbah-mbah. Ambane Sri Tanjung. Krungu ora? Sampeyan kula. Ambane Sri Tanjung. Riwange Sri Tanjung. Ndak Dara Putri ngono. Iya no. Iya. Wonten aku lho ya engko. Ndi aja. Mas, kuwi apa? Itu rumahin tak. Jarang lho Mas ngene Mas. Sri Tanjung wong duwe ban rupane kaya otrok-otrok iki. Otrok nang bakul le. Ini berarti adegan pertama. Adegan pertama nggih, Sri Tanjung kadep emban. kembang. Intine Sri Tanjung kangen karo bojone mergo ditinggal. Ditinggal karo Arya Suman. Omong-omongan karo embanmu, ya toh? Karo embanmu kok teko Sila Hadikromo. Sila Hadikromo teko ngomongne. Wis yo ndang ngomong-ngomong ngono yo, ndang ngomong-ngomongan. Lho. Ndang ngomong. Yo karo kowe kok. Karo kowe. Wis siap? Tumbuk menjadi ibu ban. Ibu ban basa. Lah iya, heeh. Wis yo Vika sudah siap? Insyaallah. Yo, langsung ketok rando. Ketok. Iki ngalih. Lah aku pikir sepen. Ya. Tok. Piomban. Pola. Rasanya ketek ta piomban. Wonten dawuh Ndara Putri. Sajake jenengan niku kok praupane Kit Inji mau kok susah mawon. Napa sing dipikir wong asal kula labi praja kula nggih pun sae. Kabeh yo saumbange lho Mas. Kok iso Mas kok ngomong karo sapa? Anu iki lho. Umbane mripate PC. Aku ora dapuk. Aku cek Mas. cek ning jero tobong aku. Jenengan niku iki adigane mbang karo Sri Tanjung ki wedok. Ngerti ora? Kok gregetan aku musuh mbang sitok iki. Golek mbang. Kuping sing dibungai kuping kok kayak bathuk iki lho. Alah kok kene kok nak milih dhewe to Mas. Oh iya. Ya terus. Nggih kados pundi Ndara Putri? Piomban. Ayu-ayu. Nggih, wonten dawuh Ndara Putri. Atiku sedih piomban. Mboten sedih-sedih jaman sak menika nek nak sedih niku terus trok Mas. Mbak anu Ndara Putri. Iya to kok kami sondol nae. Lha aku lho kadang yo Mbak, kadang yo Ndara Putri. Piong. Dalem. Wis sawetara suwe. Suwe. Hah? Suwe pirang taun to, Mas? Nggih. Somak iki lho. Ndara Putri kok somak iki lho. Nggih Ndara Putri. Oh lagek lho. Oh iya. Aku kapan? Sik bargi. Pripun Ndara Putri? Wis sawetara suwe. Garwa kinasih Kakang Mas Sida Paksa. Durung kondur-kondur piong. Nggih wong kula siyen niku nggih ngoten Ndara Putri, wong jenenge manten anyar ki nek ditinggalne ya semak deg-deger ngono Mas. Mbak, Ndara Putri. Pak Supradara, aku kapan? Ya bargi. Wis somben. Lho kok sesomben lho. Nggih. Durung kondur-kondur ngemban dawuh. Nggih, pirantos mawon, Sinuwun ndedonga mawon. Kalian Aku tak ngomong dhisik to, Mbak. Umbane bacokne lho kowe omong ae. Lha kok ora lesek. Kowe ora kedomrah ora ya? Nenono Mas. Kowe iki rong metu iso kok melek emosi lho. Aku penonton jopo Mas, aku mendem kok Mas.
Marai ketoprak ndang bujang. Kalau urung metu kok iso wis lesu lho. Nggih, pripun Ndara Putri? Ketun aku remban. Nggih. Iya. Sawetara suwe. Heeh. Kakang masih paksa durung kondur-kondur piyomban. Ngumban dawa sinuwun Prabu Silahadi Krama. Ngupati tumbaling praja. Ngupati tumbaling praja. Kenapa tak penonton kok bengak-bengok? Tumbale praja kayu gus susu angin. Nggih, Tumbale praja apa? Ayo. Tumbaling alah dadi konsentrasiku ilang. Apa? Ayo tumbale praja. Mas. Mas telung plengkung, gumbala telung gelung. Nggih. Aku wis kapang banget lho piyomban. Pratane Silahadi Krama ndruk. Assalamualaikum. Hehehe. Niki kaleme Sri Tanjung nggih. Nggih. Saiki nuwun sewu jenengan dereng asok mekar. Sik Mas. Silahadi Krama asok mekar. Sik ki kok iso nggawa tas ki sutradarane sapa? Aku Sutar sapa kowe ngawur. Sutra. Sing anu lakoni lho Mas. Aku. Lho ki lho kok Aku Mas. Silahadi Krama. Oh tak kira petugas MBG. Silahadi Krama nggo rangsel. Ratu lah aku. Zaman semono jek kecukupan Oh, kabeh. Ceritane piye aku piye aku? Iya. Aku piye aku? Silahadi Krama ngeser karo Tanjung ngono. Ngeser karo Tanjung. Nah, pengen ngurda pariksa Tanjung. Oh. Heeh, Tan. Heeh. Putih deh, cekok barang. Sinuwun. Cepat. Wonten dawuh menapa kok ora dateng kaputan mriki sinuwun? Gantilan iki Tanjung. Nyuwun sewu ndelok rupane koyo celengan suarane ya apik to. Sapa meneh celeng? Ngono Mas. Ya. Putih ya. Lagi lah tenanan iki Silahadi Krama. Tanjung. Inggih sinuwun. Kene lho nggone iso. Tanjung. Intilan iki. Hah. Aku arep kok aku kowe Tanjung. Perkara opo? Nek omongnya ono kentekan napas. Yo Tanjung aku. Tanjung. Amit-amit jebul bayi. Sri Tanjung. Dikebuk wetenge. Inggih sinuwun. Apa ora ngerti rasa sing tak rasake Tanjung? Boten. Aku kangen karo sliramu Tanjung. Ndara Putri pun kego nggih. Omong ya. Sopo? Amben. Sopo jenenge? Emban kok amben iki lho. Amben iki ngebuhi kowe iki iso. Lali. Emban ayo piye emban. Yo Bang. Mban ya amben. Tanjung. Iya. Kuwi rasa ngarep-ngarep situ paksa Tanjung. Ora usah duwe mek iki ndok iki. Kakang Pati Sidapaksa kalengan dinan iki mati ana ing satengahing wana. Mun percaya. Mung perkarane mati napa kowe? Heh? Golek susu angin. Susu Golek Mas long melengkung golek terang gelung. Bupati emas telung pelengkung gumbala putih pitung gelung ora kinasilan. Ning aneh Tanjung Kakang Sidapaksa mati ning Ora usah nangis. Wong ora nangis elek, nangis meneh mentera karo-karuan. Kowe emban kok nek Silahadi Krama ora Pelintan. Nyuwun sewu. Ora ngerti aku sapa? Sapa wong karo awake dhewe kok lali bendak. Prabu Silahadi. Oh nggih sing nggih jajak. sik to. Jaran dawa panganan dika Gusti. Pangapunten. Oh nggih pangapunten. Tanjung. Inggih sinuwun. Sing wis mati ben mati Tanjung. Boten, kula boten pitados kalian panjenengan. Kowe Mboten percaya percaya. molekne ana ing kratonku. Mboten Ana ing kraton Pocingki. Apa kratone jenenge? Lah, kowe ya. Pusing ki. Sindurarjo. Manut to. Yovika. Tanjung. Tanjung kok yo. Manut. Tanjung. Kowe ayu. Mboten sakali niki kali kula mawon.
Biung kan? Alah gumoh suwe-suwe yo gak kok iso. Emang ngono aku biung kan? Iya tak ewe. Kowe sing ngalah. Kowe ora ngalah. Kowe iso medun wis. Aku ora ketoprakan aku. Ini. Tanjung. Manut Tanjung. Mboten sih. Tresna ora ono liya mung karo kowe Tanjung. Jenengan niki Indra Putri. Biung Mboten kan? sakit. Aku biung kan aku. Mboten sakit. Tanjung. Manut to Tanjung. Wes wes kowe. Manut Tanjung. Ini kan tempat duduk ADRT. Jangan ngeriwet ya kau gandrung. Mikir ora. Mikir ora. Wanio. Ale ora. Sawangane kok kaya wedok-wedok dhewe. Ora dhewe. Tanjung. Manut. Tolong ana aku. Manut ora Tanjung. Wah, klakon leno pasane. Tutup ler. Ya digane apa bar iki? Sing di Roma petok. Upin-ipin. Sing paksa Betul sido. Sinda paksa mulai. Lah ya iki mesti latar belakangnya apa pantai apa tak kerai lho. Ya latar belakang yo clear putih kae ora apa-apa. Klir putih kan kemawon nggih. Ya wis. Yo petok aku to. Ya petok. Tak. Biung kan? Wis ngono wis. Kowe iki ngale bisa sentrakan. Tanjung, apa Tanjung? Sinuwun. Nitik saking lekering Madonna Jaiting Nitro kang sarta tepung ing Wimbo. Dapo apa? Sida paksa. Ngadeg. Ya, sih. Napa? Lho kan sida paksa pati lungguh no. Yo percaya dikane kene kono ki ketutupan sabeng ora ketok. Iya. Nggih, Mas. Nih lho. Ketoprak nang kene ya. Kene ya. Kuwi nyapo melok-melok semua. Kowe iki ora melok lir. Wis ora melok lir iso. Lah aku melok ngerek Mas. Erek mangsamu. Oh iya. Ngerek pitik ngene-ngene. Kene sik, wonten dawuh sinuwun Prabu Siladi Krama. Ora usah kesusul ning kok trimo sembuling kok. Kakang Situakso. Kados pundi sinuwun? Dina niki kapiwasan Kakang. Oh, ketewasan enten napa? Garwa panjenengan Kakang Patih Situakso. Nggih. Putri Sri Tanjung Gonjak kalih kula. Tuntak tentang. Kok wani-waninipun garwa kula Sri Tanjung ngruda paripaksa panjenengan? Piyambake ngendikan yen to pun boten tresna kalih panjenengan Kakang Patih. Kula kan lak malu sebagai pria saya kan izin. Ya. Masa ketemu. Ora biasane ra duwe isin kok. Tua kok ngendikan. Wah, apuk cangkemku dhewe kok. Sinuwun, menapa atur panjenengan saged kula ugemi? Kok Kakang? Sumpah lan percaya tekan wong-wong lho. Sri Tanjung wanuh-wani laku sedeng bergonjak panjenengan. Sekarang percaya sing YouTube. Wis delok YouTube barang. Kakang, Kados pundi? aku yen to duwe bojo kaya ngono, pelih becik tak pateni. Kok harus ayo. Tanjung. Nak, mboten mriki mboten sadhe sauri. Wong omahe kene kok ya. Ya, nggih ta? Si bapak pipeksane teng mriki napa teng mriki? Iki ae. Kuwi modene dapuk ya to. Lah aku yo enak Tanjung. Biung kan? Ternyata suaranya Kita bagaimana ini? Si Bapak Solo bertemu si Tanjung. Bagaimana kelanjutannya? Saksikanlah TKP. Tanjung. iki Mas. Wah, si Bapak Solo ini pati ya Mangulo to. Ganteng-ganteng nak
Nggur nyawang debo kae malih metu ya lali. Kang Mas itu paksa. Acu tak acu, lanang acu tak acu. Kang Mas. Iya. Ekspresinya kurang ngono. Kok aku pamang kakang pati sido. Kang Pati itu paksa. Oh iya. Terus. Awas awas. Ya jajal, balik. Aku kok terus oyakan terus lho ya. Terus oyakan terus ya. Kang Mas Pati itu paksa. Karo gocelano. Kang Mas Pati. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu ndoro kakung mboten sak dhuwur-dhuwur ya ampune enak. Tapi lho sampe lek ngrol ketoprak sumpah koyo Joko Klenteng. Tanjung. Harmoni tampah sido. Rimuni kangelan. Kabar sumebar pawarta marata. Lho kene Cahayu. Walah aku ngalih neh. Awal aku kene lu wong elek-elek ya wong elek. Aku ke najis. Aku datanya aku dadi abdi wis, aku dadi abdi. Ya sing ngerek ya benten lungguh to ngerek kelir. Tanjung. Nggih Kang Mas. Dino iki aku nampa palaporan. Menapa menika? Perkara kurban. Ora kurban. Aku nampa palaporan apa bener jeneng Sira Tanjung Wanoh-wani tumindak bandret Jina bidang selingkuh karo wong lanang liya. Boten Kang Mas, menika namung tetembungan ingkang liya wara kemawon. Wah, apik tenan iki. Nggih mboten Ndoro. Niku Vietnam niku. Fitnah kok Vietnam lho. Iya. Kuwi lho sing dudu-dudu. Apa kena tak ugemi tembungmu? Mergo kabar iki wis sumebar. Akeh wong sing padha ngrungokke jare Tanjung wis wani selingkuh karo wong lanang liya. Boten Kang Mas. Kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Abang kandakno abang kandakno putih. Saestu Kang Mas, kula boten tumindak sedeng dhateng panjenengan. Nggih Ndoro kakung seksine kula. Nggih kasah diseksi ki melok-melok rono kok monggo. Aku ge seksi naib aku. Seksine piye Byomban? Mboten saestu, Ndoro putri niku sing ngemong kula. Terus Mboten enten sing bergunjuk niku mboten wonten. bergonjak. Nah, mboten wonten. Dadi Doro putrimu iki ora direngkuh karo wong lanang liya? Mboten niku tulus. Tulus ngene. Tresna saestu kali jenengan. Apa ya? Nggih, ora sak guyu sida paksa guyu ya apa. Mesu wong guyu. Nanging iki wis kabar iki wis sumebar. Kepala sabar sumebar tok. Gelem ora gelem kowe kudu nampa pidana jumbuh kelawan keluputanmu. Boten Kang Mas, kula boten nate tumindak sedeng dhateng panjenengan. Apa tenan? Kula boten nate selingkuh dhateng panjenengan lho Kang Mas. Apa tenan? Saestu niku Ndoro. Saestu kula ngingaken Kang Mas Cempleng. Panjenengan menawi boten percaya pitados kalian kula saged nyoba sekalian emban menika. Emban tumbuk. Dedem. Apa bener darahmu selingkuh? Mboten. Nek kowe selingkuh ora? Mboten saestu kan Mas Cempleng kula. Sopo? Wani. Nek dugang-dugang tenan aku buweting. Kakek 50 lho kok sambut dugang. Kowe nesu, alah nesu, alah nesu, aja nesu baik. Iki serius. Ya, tenang merah. Tanjung truk. Nggih Kang Mas. Hukum kang gumathok ana ing negara kene sapa wae kang wis kawanguran dening kawula akeh wani nindakake laku bedang utawa bandret Cina pidana mati kang dadi tebusane. Aku tetep ora percaya karo kandhamu mau senadyan kowe matur bloko suka gak utang terus terang. Boten Kang Mas. Kula boten nate tumindak sedeng. Kowe mau kandhani kondo ijo kok ora? Boten pinedha-dha kula. Heeh. Sinapa sesambang kula. Heeh. Nang panjenengan ingkang kawula tresnani Kang Mas. Pirsa sida. Kowe kudu gelem tak pateni. Paukuman negara kudu kaya mangkono. Ora entuk dinyang. Boten Kang Mas. Piye
Kok pendelang-pendelang arep belani? Nyulek mataku tenang lho kok. Mati pisan dire aku. Mas. Sudah besok, mriki Mas. Sampean iku Wong isore roh mati, sing isore oh mati. Gusti Allah nyuwun ngapura. Lah ya, wis tuwek rambutnya disepir. Mati gue tak. Gue mati. Din, mati din. Sudah besok. Piye? Sampeyan wong lanang ra tanggung jawab. Kok iso ora tanggung jawab? Bojomu mau pateni mbang mau pateni. Lho, lak jurang apa? Aku sebagai pimpinan ketoprak. Aku ora trimo. Lek pemainku mati dhuwit ku tak bayar sapa? Lho, Sing masuk kurang ajar. lah nek ora terima apa kowe? Maju dilari iki. Lho, ora sama maju karepmu piye? Lho, lek sing masuk kelakuan ngono mati pisan. Napa? Kenapa rebat kowe lirik? Piye? Ngajak apa? Lha katanya bisa mau piye? Mbak mati, Sutaju mati, Dalangi mati. Ayo, bareng. Ayo. Wis mbok biarne piye wayangane yo mbok biarne. Mati. Ben ngomong. Ngomong. Rati kok bisa. Mati kok. Men rati mo. Urung Mas, urung kapak-kapakne kok wis mati lho jamane lu piye to. Ya yo wis kapak-kapakne ngono. Wis ya, Bro. Atur kok ya. Berarti iki mau ceritane ngono kuwi. Kira yo ngene iki lho piye iki? Benake kok sampe. Nah, dibenake sing apik. Kan nanti yo. Nggih. Masyaallah. Tenan. Berarti kan aku sapa nek Cara wedono awean tenan. Yo tombo. Yo tombo karo Mas Temple. Isi. Digone belakone guys sing. Ayo. Kayak kanggo belakon. Jimat lho ya. Masa kowe. Nah, ngono. Diselingi tembang ya. Nggih. Sik, napa niki tembang? Ngaturake pamundutan. Iki ada tembangan karo podang kuning milih. Ayo, diantara. Enter kebangkangan podang kuning milih apa jenengan? Ayo. Gadis Kalimantan. Iso meleset. Monggo. Anu mawon nggih, anu tembang kangen. Oke, tembangan. Nah, mumpung si pelok. Langsung mawon dadekne ya Mas Temple. Nggih, monggo. Jogeti karo Yu Tumpuk. Nggih, siap. Langsung buka saka tengar ning dilanggam nilu dhisik. Sik Mas. Apa? Memang kudune iki gondone kok wangi ngono urung Mas. Gak gawe kuis. Gak gawe kuis. Sesuk ben agak nek. Bogone wangi ya. Gede sekali wangi. Terus besok jane jaman dijenenge Pangkur. Loh, Banyuwangi. Banyuwangi kok Ben ngawur ae. Yo, dadek langsung ya. Yo. Yo. Siap. Monggo.